sudi. Aku rupaku bagus, aku disenengi. GR. Loh, ketoprak ana tembung GR. Lah aku madhepe rene kok. Iya ketoprak apa ngejak angon wedhus kok. Min, aku gandrung ah. Aku rong kudu Aku wis kok. Yo teni sik to. Sabar, aku rong kudu. Urung. Urung. Iya wis ah. Ije biasa. Syuting Mbak. Mbak erekno Mbak. Ya iki kok majikan karo buruhe ya Mbak ya. Nak tandur pari sok kena nggo weden tikus. Heeh. Jare weden mereng. Oh iya. Lah pereng ngene iki. Lopot pisan kena pisan yen gampang luwe gampang Yen angel. yen angel ka ngono Nggih to. Lah. Masya Allah. Maksude suarane jenengan ngeten iya. Minggu iki apotek ora buka yo. Apelah opo? Lah nek aku jantungan terus piye? Lho halah penyakit jantung ilangnya gampang. Piye? Tambani dalane. Ayo, dalane sapa iki? Dalan apa iki sik? Dalan bocah sekolah. Iku gak mudeng kok. Lah angel apa ora golekane Ketoke bocah iki kok rada lalinan ndak kena sawan nganu Mbek. Jabutno rambutnya Mbek. Rambut yang dhuwur ah. Rambut walah cah iki Rini kok senengane Mbok. Rini lho. Sing ndi? Iku nek Ah ditakoki goleki jabut dhewe kok goleki dhewe biasane kok ya roh. bojone melok. Mas Koli sok golek penyanyi sing gak ndek bojo no Mas. Langkung tan kenoti nombas arta ising kaya ngapa Kaya apa? kelakon seprene Ngono ning jomono. gandrung Yuk. wekasane malah bangun terus
wis jamak lumrahe yen wong urip coba lan godane gede sun prandene ora nganti dadak dadi gawe yuk hati-hati yuk halus bebudene yo cipto alas Mbok Mimin yuk sikile mbok goleki sing kaya ngapa mong nyatane kelakon saprene tutu bondo tutu rupa mong atine dadi tetaline kuyup rukun satya apindane mimilan mintuna hae ngono lho. Mbok Min iki takoni piyayi nek wis swara apik, lencir kuning, perawan, nom-noman. Iya. Apa iki maksudnya? Jenengan. Loh, niki lencir kuning. Ana sing ora trima nang kene lho. Piye kok ora trima pripun? Dan iki bukti kasunyatan to. Aja fitnah go, Mas. Aku iki nak omong apa tau bener. Ya ora tau bener. Lah ya mulane kuwi aku ngandani jenengan iki lencir kuning ya wis ayu. Oh ngono ya, ya ya. Sek bathuke anget ketoke. Mosok anget. Heeh. Nganu demek nah. Bathuke anget. Anget. Lho dodone ya gemeter ya. Heeh. Iya. Terus walah iya tenan iki. Wah ora wetenge nganu ngejak olahraga. Lali aku. lah sing ngisar piye? Sing ngisar. Mbok tak tinggal. Rino wengi hati-hati wong prasaja luhur bebudene halus tur